Kasampurnaning wahyu. Panglimbang 5 menit dina Setuwage tanggal 17 Mei taun 2020 kapethik saka Injil Yohanes bab 14 ayat 7 tekan ayat 14. Kowe iki anake si Sarjo kae yo. Pandangune Mbah Naya marang Natan kang sore kuwi bareng aku sowan ing daleme. Jenengan kok pirsa, Mbah? Pitakone Natan sakjak gumun. Lah ya ngerti wae, praen lan solah bawamu ora bisa ngapusi. Jan jebles karo bapakmu. Wong bapakmu biyen dek durung rabi, yo sabane omah kene. Muga kapribadenmu uga ora adoh saka kapribadene bapakmu. Paring wangsulane Mbah Naya karo sedal sedul udut rokok tingwi kekarmani. Prastawa cecala ndak kira bisa mbiyantu kita para pendherek dalam Gusti Yesus kanggo mangerti kanthi becik bab kekeran Gusti Yesus minangka pribadi kang mahyokake Allah Yang Rama. Rikala sawijining anak wae bisa memper kanthi jebles karo bapakne merga ana warisan sing jenenge gen. Apa meneh karo Gusti Yesus kang sacara mirunggan kanugrahan Roh Allah piyambak. Panjenengane bisa jebles ngrawuhake Allah Yang Rama sacara raga, nanging luwih jebles sacara karya lan karsa. Malah kadhangkala nadyan ora ana sesambungan sedulur babel blas, ana wae wong kang memper nganti jebles karo wong liya. Kuwi sawijining kaagungan kuwasa dalem Allah. Ing waosan dina iki marang para murid mligine marang Filipus, Gusti Yesus medharake jati diri dalem mengkene. Sok sapa sumurup aku, dheweke sumurup ramaku. Apa kowe ora percaya menawa aku madunung ana ing Yang Rama lan Yang Rama madunung ana aku? Apa kang ndak kandhakake marang kowe ora saka karepku dhewe, ananging saka ramaku kang madunung ana awakku. Panjenengane kang nindakake panggawean dalem. Dadi Gusti Yesus bisa sinebut kasampurnaning wahyu saka Allah merga liwat panjenengane Gusti Allah wis ngatingalake diri lan karsa dalem. Bapa nyawijining Allah Yang Putra ya Gusti Yesus karo Allah Yang Rama kapratelakake ing papan liya Injil mengkene. Roh dalem Allah madunung ana aku kanggo martakake kabar kabungahan. Monggo sami kapirsani Injil Lukas bab 4 ayat 18. Para tresna pelem kinasih ibu bungah kita minangka pendherek dalam Gusti kaparengake wanuh lan asrah pitaya mring Gusti Yesus sang kasampurnaning wahyu sarta nyawiji ing pepantan pasamuan dalem. Saka wanuh lan asrah pitaya kapesthekake anane jaminan kaslametan langgeng marga tumindak kita tinuntun ing piwulang lan pakon dalem. During pepantan pasamuan dalem, kita sacara geguyuban gegulang diri amrih tansaya wanuh Gusti lan nuhuni dawuh-dawuh dalem. Mula ora perlu wigah-wigih, ora perlu sangga rugi anggone padha asrah percaya lan nyedut dalan kang katuduhake dening panjenengane. Allah ngijawantah saperlu mbabar berkah kanggo sapa wae kang tuhu manembah Allah. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Sri Yesus sang kasampurnaning wahyu namung wonten paduka kawula sumurup Allah Yang Rama. Namung wonten paduka ugi kawula maneges kersa dalem Allah Yang Rama. Mugi sabda dalem ingkang kawedhar ing dinten menika tansaya mimbuhi kapitayan kawula mring paduka. Panjenengan kawula puji luhuraken sareng Yang Rama lan Yang Roh Suci sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.